Welcome back to my channel, guys. Jumpa lagi di siang. Sangat lelah. Sangat lelah, guys, bekerja di hari Minggu. Ada karyawan lembur, sangat lelah dan butuh waktu ngoprot yang tidak bisa diganggu gugat. Masih bersama ini, guys. Oh ya, teman saya Mbah Kus ini namanya. Dia seorang guru atau seorang ahli dari bidang pergoiban, guys. Ayo, Mbah, tampilkan, Mbah, tunjukkan kekuatanmu, Mbah. Ini kok. Ayo, Mbah. Mbah Kus ini dulu pernah menjadi dukun santet, tapi tidaklah, itu hanya bercanda, guys, bohong, tidak ada yang nyata, guys. Ini, guys, kerja sip awan, nyawang nyawang tetanduran pokok, guys, di sepeda motor banyak. Oh, inilah bagus jalan ya. Kopi ya, Mbak? Ya, kopi. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, Al Malik, Al Qudus, Assalam, Amumin, Aimu Aimin. Oh, ini sangar kita kontak-kontak temen aja seperjuangan, siapa tahu ada yang nyaut. Ini lewat handy talkie, khusus handy talkie modern, guys. Ini cek cek lo au cek lo au cek au no ye au lo cek a. Oh, ini ada teman saya Cak Mantren di area pos Keres. Cak Son, monitor Cak Son. Cak Son, jangan angkrem, ini loh ada teman kamu Cak Satukin. Ya, Mas. Hut. Cak Mantren sedang menerima telepon dari Rondo, guys. Wah, ini tanda-tanda besok mau jalan-jalan kelihatannya. Cak Son, Cak Son. Ngomong iki, Cak Son. Hui. Ya beginilah, guys, aktivitas ngomong tapi tidak ada jawaban sama sekali, padahal orangnya itu banyak. Banyak. Oh, ini baru ada jawaban. Ini Cak Son dicari adik peon Cak Son, Cak Mantren di pos Keres. Dia sedang menerima telepon, Cak Son. Besok kelihatannya mau jalan-jalan. Iya, beli. Beli. Aku cuma ada duit. Oh, jangan salah, Anda kemarin dia baru mendapatkan dana intensif, Cak Son. Karo aku dewe di depan mata iki. Cuma mengharga apa nih? Ini duit, itu kan tim sukses lah. Jangan ada mau duit tim sukses. Iya, besok mau encit Cak Son, kelihatannya itu Cak Mantren. Ya beginilah, guys, keseruan antara Cak Son ini yang menjawab, ini teman seperjuangan saya. Ong oleh mangsa Cak Son anyar mandeh Banadi. Iya, mangsa nana. Sing anyar sing arek Riko iku anu Cak Son ya. Hubungi maneh njaluk di iku di booking. Sing biar gedang iku ta. Hati-hati ku, Mbak. Hati hilang dulu. Ambo Randy arek anu Pandaan jari. Kayak iki kok duwe teko tim sukses kelana iki berulang maneh. Boleh rondo. Mati, guys, hati ku, guys. Kehabisan baterai ini. Ganti yang ini. Iya, Cak Son. Dia oleh dana langsung iku berusaha keras mencari. Dedek gemes, Cak Son. Jarno ae, delok ae, delok ae wis. Tapi gak apa-apa, aku dijanjeni kelana cair, aku ya dijak. Sampean gak dijak. Ya wis, dudukano ae ngono lho. Pokoke elek kelana tadi ya sukses, nek gak tadi aja sampe jegur kali. Oke, Cak Son. Iki ngono ketoke di depan mata iki 30 30, koma berapa juta gitu, Cak Son. Ketokane ya wis deal. Cuma ya nunggu dana iku lho. Cair temen ta enggak iki. Ya oke ku. Oke. Apa? Gak ono. Tengge kopi kuwi nanti. Oke, Cak Son, ya wis, 86 iku barangnya meluncur ke depan, Cak Son, yang mempunyai nomor 3. Sampean ndek iku, sampean ndek lewat kono. Ngarepe sampean, Cak Son. Apaan itu betul? Iku adike kan meluncur. Gak ngarep oleh dedet. Kebacut iku nek gak oleh wong. Nek nyekel dhuwit apa ya ancene ngono wong iku. Nek gak nyekel dhuwit ya wis merepet ae. Mungkin aja ngono iku, det, kelakuan iki duwe nyuruh duwe gak kenal. Aku ya nyuruh duwe kok nglembreng kopi mari kena jilik. Oke, Cak Son, namanya manusia juga seperti itu, Cak Son. Kadang nek wis nyekel duit akeh lupa sama teman-temannya. Tapi kalau ndak punya uang pasti nglibet, nglibet, Cak Son. Yo gak oleh ngono iku, harus tetap semangat ae. Apapun yang kita jalankan, apapun yang kita punya, apapun kita tidak punya harus tetap baik seperti biasa gitu. Hitung-hitung bisa membantu gitu loh hati.